Eh, iso tahan banteng, ngicliki iso suwi, manuke kenceng, poneh gedhe dawa. Iku mesti penak, cewek mesti seneng gitu. Cewek seneng bojone bahagia, berbunga-bunga gitu. Mas iki halo, apa kabar? Kuape dulur bolo koclok sainem. Sainem ratu ngiclik Jawa Timur. It's mean ora kabeh wong Jawa Timur iki iso ngiclik kaya sainem gitu loh. Enek sing ngomong, lek kowe nggawa Jawa Timur berarti wong Jawa Timur kabeh kaya kowe. Me utek kowe mencele. Oh, Anda orang tolol. Gitu. Iki enek Mas Sever seger nem iclik ben iso suwi iki apa solusine? Oh, kamu letoy ya. Kamu ngicliknya nggak pakai lama ya. Kue pel tuh ya Mas ya, pel tuh ya. Rene tak bisiki karo Sainem ya to apa andekan Sainem iki iso mijet urat sing iso nggarekne wong lanang iku nggak cepet crut, nggak cepet crut. Mungkin Sainem wis membuka praktek tukang pijet kelamin. Tukang pijet manuk ben kuat ngiclik nggak gampang crut. Ngene lho sayang, Mase yang bagus dhewe. Wong ngiclik itu biar iso suwe iku kan wis bolak-balik Sainem bahas ya. Buku Ru Iclik iki wis selalu bahas ngiclik iku satu mindsetmu iku jangan semata-mata iki bawuk iclik kete kentau ojo terus yang kedua fisik harus fit. Jangan kerja terlalu capek dan dehidrasi. Dehidrasi apa nem? Dehidrasi itu kamu kerja yang terlalu menguras keringat, mengeluarkan keringat seharian penuh. Kamu akan loyo dan si kuntulmu itu onton butenmu itu akan loyo. Jadi ini lemes kayak gitu loh. Jadi kurang sehat, kurang keker, kurang ini. Aduh. Jadi ini kamu jangan capek-capek kalau mau pengen ngentau sing rodok suwi iki pikiranmu harus rileks, santai. Nek main iki ojo grusak-grusu ndang piye ya ndang dilebokne terus utrut ndang dilebokne utrut ndak gitu. Ya dolanan sik apa ngempeng dhisik ngono apa twil ngleboni iswell ngono apa terus kowe iki piye sentolopmu di kon nggih dolanan ngono mindsetmu ki aja terlalu santai rileks jadi ini ndak perlu obat kuat bolo nah awakmu obat kuat ketergantungan doping obat kuat nanti kamu urat saraf kamu itu akan melemah kamu kalau nggak pakai doping itu nggak iso jengat jadi ini eman-eman mas eman-eman tur mesakne jadi alangkah iku sehat olahraga terus nek sampean kerjane terlalu capek ya istirahat yang cukup terus intine iki kerja iku ada liburnya kalau orang Indonesia saya 6 tahu lah ya kerja iku nonstop nggak enek kata tanggal merah, tanggal hari Minggu, weekend itu nggak ada. Saya tahu apa nih wong Indo kerja sing okol kayak gitu kan. Terus intinya kayak manjing itu buruh ke tempat orang lain itu juga nggak bisa lah seperti pegawai negeri yang weekend harus libur kayak gitu Sabtu Minggu libur tanggal merah itu public holiday libur aku tahu jadi kita itu kudu-kudu pinter saurunge ngentau ngicilik si arep ngleboni gua majembut iku mang sampean yo kudu menyiapkan tenaga biar strong terus biar ini terus istirahat yang cukup minum air putih yang banyak dan minum
apa ya, yang membuat stamina membara kayak gitu loh. Sainem sih anjurkan ke rempah-rempah. Ya bojomu kon godhog banyu serai, jahe, kunyit iku rempah-rempah dikasih merica. Itu minum air itu nggak usah sama doping-doping. Itu anjuran Sainem. Sainem itu senengnya herbal. Ndak seneng koyo no obat kimia-kimia itu sebenarnya Sainem ndak suka lagi perketian. Selagi itu sampean atasi dengan herbal masih bisa. Kenapa ndak gitu. Kalau Sainem lek pusing-pusing yo ngombene Remasil, Neoremasil ya toh. Apa budrek ekstra kayak gitu. Iku lek wis mumet lek melok wong Sainem melok wong babu nangin Hongkong koyo ngene iki arepe ngombe herbal ya ndak bisa melu wong bolo. Tapi kadang-kadang Sainem iku nggodhog rempah-rempah juga. Jadi biar kadang kan ya Sainem ki linu-linu ngono pingine ngombe jamu kentu linu tapi ndek Hongkong kan renek jamu kentu linu eneke kentu beneran. Ya dadine ya wis pinter-pinter lah kita. Jadi good luck lah Mas Seger Saver. Semangat ya toh, semangat. Jadi nek sampean goleki Sainem ndak ada di FB mungkin ditayangnya di YT gitu. Ya. Sehat selalu, salam iclik. Bolo kucuk Sainem aja sampai waras. Mergo waras itu mengecewakan dada dan mengesalkan pikiran ya toh. Aja lali kete sayang. Tilat Mas.